Lu waktasimu bikabila ijami awala tafaroku. Udu'u sabir bikabil hikmah wal ma'idotil hasanah. Dakwah iki merangkul, ora memukul. Untuk iwak ning ora budek banyu nepiye. Mulu Pak Hartoyo cerdas wongi. Tinimbang aku moro ning omah siji-siji salaman ngatur nuwun. Tak undang rene, tak ugawe ke senek, tak dumi menteleng wongi. Tak undang kiai, sak biduane, sinden muni melongo koyok ngene. Pinter cerdas urah kene. Lurah liyane ora ngerti, ngedudang Joko Goro-goro. Ora nek bungul jos tenan kok ya. Lurah liyane ora maro kuping ngrungokno ngene iki. Sing cerdas iki lho Pak Hartoyo ngundang Joko Goro-goro, itu maksudnya aku. Sallallahu Muhammad. Lho niki, kemanusiaan yang adil dan beradab, sing penting niku akhlak wong padha menungso. Nggih mboten? Ora usah ngolo-ngolo, awake dhewe iki wis ya Allah kakan dosa. Sing penting Allah ridho, apik menggaipun Allah. Niki jenenge kamanungsan sing duweni adab tata krama diundang moro kaya ngeten iki silaturahmi dawa umur gampang rezeki ana kanca njaluk nasihat yo dinasihati lumantar lisane Pak Hartoyo nabuh nyilih tangan kelawan lambi kula kampean ditukreng tektekno mlebu kuping tengen tutup ana kuping kiwa kari ngenteni goro kurang limo go niku golek ana ora kuwi rasa ayo padha golek rasa rasa salah ben dadi genah rasa lali ben dadi eling rasa maksiat ben dadi tobat rasa kepinter ben dadi bener goleki rasa tentrem rasa adem rasa ayem sing rawuhno tentrem sing teko adem sak bungu sak mayong sak jeporo Jawi Tengah Indonesia tentrem adem ayem Allahumma niki wong Timur Tengah nyuwun sewu wong Arab. Wong Arab niku gumun hormat karo wong Indonesia nembe kewala. Sewulan kupungkur kula studi fatwa MUI Jawi Tengah, studi fatwa wonten Kairo Mesir Al Azhar. Grand Syekh Kiai Syekh Syekhil Akbar, kiai-kiai mereka, ya Allah ndelok bocah santri mahasiswa Al Azhar. Masya Allah, wong kok tafaulan tabarukan salaman iku tafaulan penghormatan tabarukan dicucuk njaba jero bolak-balik. Akhlake bocah Indonesia. Lah wong Arab mereka ora ana kok nyak ngambung tangane guru. Ngidak-ngidak iya walah ya Allah Gusti, masyaallah. Mula Nabi Rasul tibane ning Arab mergo napa wonge Arabati genah. Indonesia iki ora butuh rasul, ora butuh nabi, mboten enten Nabi Rasul sing tiba ning ngene Indonesia. Mergo wong Indonesia akhlake tata kramane unggah-ungguhe. Lah wong sing Arab pengin niru wong Indonesia. Picise dijaluk seneng picisan. Lah kok wong Indonesia kok tiru-tiru ping wong Arab? Ya Allah, wong kono mergo padang pasir, mabluk-mabluk pasire, katoke rada didurake, rada nyingkrang ben ora kena kotoran. Ngono lungokno, sunat ora mung katok cingkrang tok. Ning kono pancen wonge gedhe-gedhe, wulune akeh sakpore, jenggote koser-koser, sunat kanjen dhewe ora mung jenggot tok, liyane pirang-pirang. Pegel aku rasake sing didawake ora mung kudu jenggot liyane ya kena apa meneh pegel aku rasake kok sallallahu Muhammad kok melu pengin tiru-tiru kono ki lapo Arab tak garap Jawa tetep tak gawa lho Kanjeng Sunan Kalijaga iku arape tetep digarap apal Quran sak hadis sak tafsire kiai wali niku masyaallah ilmune laduni Gusti Allah sing maringi wali. Ini ora pamer Arab, ora pamer Quran, ora pamer hadis boten, ora pamer dalil. Niki Jawa tetep digawa. Arab digarap, Jawa digawa, adat kudu diruwat. Lho ikulah Islam Nuswantara, luwes kewes lemes. Merangkul ora memukul, membina tidak menghina, mendidik bukan menghardik. Iki jaman semono Islam urung iso ditampa. Jarene wong Arab mriko, Sayyid Habib ingkang nembe Syekh Jumadil Kubra. Maulana iki Ibrahim Asmarakandi ana ing Tuban, ramanipun Sayyid Rahmat Surabaya Dento. Niki terdampar iki kondo-kondo. Iki ngene lho agama. Pirang atus tahun, 350 tahun angele ngejak wong Islam. Wong Jawa. Wis kadung mendarah daging sing jenenge Kejawen, wong Jawa, Hindu, Buddha, Islam urung iso diterima.
Akhirnya wali Jawa asli Kanjeng Sunan Kalijaga, saanane wali songo, iku Habib Sayyid Sedoyo, kejaba Kanjeng Sunan Kalijaga. Akhirnya nganggo budaya. Budaya rapopo, sarung budaya, blangkon budaya, klambi budaya, budaya Jawa, budaya Indonesia. Sing penting iso nutupi aurat, agoning masjid kanggo agama, salat kanggo budaya. Sing penting budaya iki klambine budaya, masjid agama, budaya mlebu agama jos. Sing penting aurate tertutup, ora kudu jubah. Jubah kuwi klambi agama, iya. Kuning masjid jos, nggo khotbah, heeh, nggo pengajian sae. Ki nek ning jero masjid jos jubahan. Jubahan kok gone ning ratan unjuk rasa goblokmu kok ora karuan. Sallallahu Muhammad. Swayahe wis wayahe wisane. Swayahe dijelas-jelasake dipaham kula ora ngelek-ngelek sapa umat nganut sing genah, ngoten nggih. Nganut sing genah, kiai sing genah, ahlus sunnah wal jamaah. Nganut kiai aja setan. Kiai sallallahu Muhammad niki monggo nganut sing genah ya Allah direwangi koyok ngono. Pancasila niku Quran. Pancasila niku Quran. Adab tata krama unggah-ungguh pripun caranipun Kanjeng Sunan Kalijaga. Akhire budaya lokal andel dakwah Islam. Mboten dangu Kanjeng Sunan Kalijaga ngislamno Nuswantara. Masjid Agung Demak Bintoro wis dibangun dening Kanjeng Sunan Kalijaga Wali Songo, urung ana wong mara. Bengak-bengok pedhato kiai-kiai jobahan ora iso. Akhiripun Kanjeng Sunan Kalijaga nyuwun intinipun para guru, para wali ingkang mulya, ngatutno budaya Jawa. Kerawitan digelar ana Masjid Agung Demak Bintoro. Tutuk kerawitan ben ucul keruwetan, kempul ditutuk kung kung tutuk kempule kempul ayo podo kumpul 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 wong adol minyak iso melu mambu wangi, kumpul karo tukang nguras WC melu mambu THI, kumpule kiai sing diwaca kitab suci selawat nabi gandane wangi, sok ketemu Kanjeng Nabi mlebet swargi Allahumma niki bareng wong do kumpul moro pengen delok kerawitan kaya nopo kempul kok ditunduk kaya bangunan nopo kaya Masya Allah kuwabih moro dicegat ninggone gapura mandek nopo aku pengen nonton iya kowe nek kepengin delok kerawitan wayang niku mengko sing wayang Raden Said Kanjeng Sunan Kalijaga. Wah, lakone apa? Lakone apa? Semar bangun kayangan. Aku nonton syarate nek kepengin kowe nonton kudu bayar karcis. Ya wis pira aku bayar, pira aku gelem. Iki karcise ora arta. Ning karcise kowe kudu ngucapke tak ulangi kowe gelem ora. Ya. Kowe nek kepengin delok wayang syarate kudu mbayar karcis, karcis sing maca syahadat. Piye? Ya, tirake asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Mbayar karcis maca syahadat terus mlebu gapura. Gapura saka lafal ghafara. Sing asal usule Buddha Hindu urung ngerti agama, kafir nek cara wong saiki ngomongi iki mbiyen mboten. Niki wong Buddha Hindu, wong Buddha wong Jawa akhire maca syahadat dosane blas gak duwe dosa lewat gapura ghafara wis di ngapura blandang ning Srambi masjid Srambi wah diandhek aja nonton wayang dhisik, aja do ndeprok ning Srambi dhisik, syarate ndeprok ning kono ndelok wayang kudu raup dhisik sikile dikumbah, wisoh sikil dhisik, raine diraupi tangane dikumbah. Niki mboten wundu, ngonek diomongi wundu ya emoh. Ayo do raup yo, raup carane ngene, sikil sadurunge sikil raup sik. Nek bar raup, tangane dikumbah. Nek bar dikumbah, ayo kupinge diusapi, sikile diwisuki wis. Niku Masjid Agung Demak Bintoro ngarepane menika enten blumbange. Saiki dados taman menika mbiyen blumbang. Bari wiso, bareng wis wiso raup rayune, wis wudu blandang diprok. Lho, wayang urung dimulai.
Wayang iki kudu dimulai kudu ana upacara ritual dhisik. Lho sarane piye rituale ana upacara barang upacarane ayo. Iki engko wayang ya kudu ana rituale sik, kudu ana upacarane sik. Ayo do baris madhep ngulon iki upacara wayang arep dimulai, ayo padha sembah. Mboten salat. Salat iki piye? Angkrene kok ya emoh. Iki agama liya iki. Jak sembahyang, nyembah yang maha kuasa, ketuhanan yang maha. Sallallahu Muhammad. Para wis madhep ngulon sedakep, ngambung jengking, ngambung juking, mambung jubin, wis bar sembahyang, terus depok kerawitan diprok, kerawitan ditutuk, wis podo kumpul, mulai tabuh gong dijak jagong. Dijagongake bareng wis ana wayang kala wau lakone Semar bangun kayangan, akhire wanwancine pas wayang dilakonake ning tengah-tengah diandhek jumuduling prana kawan, pono niku awas kawan kuwi kanca, iki wancine ngawas-ngawasi, ngelik-ngelikno ngawas-ngawasi kanca sing lali dielekno lumantar sang Semar Badranaya. Di Semare malah turu bucahe. Lae. Iso ngorok barang la ilaha illallah. Ya Allah Gusti, lae la ilaha. Semar mesem wis ora samar. Wong dadi lurah santai warta ya. Ya Allah Gusti. Samaroyo samiru tasmiron tismaron pamu samirun samir latu samir. Niki lho. Cansut taliwondo ayo aki-aki ayo cepet-cepet to. Lai. La ilaha illallah. Begegek ugek-ugek, begegek wegi kenceng, ugek-ugek kuwi pola. Mula nek ana bareng kenceng kowe pola. Maksude pola donya kaya apa sing kenceng legonde lan agama sak ndulita aja ngantek lali ndulit ping 5 asyhadu alla ilaha il. Ayo Semar aki-akio cepet-cepet to ndang golek ana nolo gareng. Wes, kelemar kok tumo katrok. Semene gedene tumone iki ya Allah Gusti, masyaallah. Niki jenenge nolo gareng lafale naila khairin. Ayo cepet-cepet to golek kabecikan. Sang sikile jinjit kon ati-ati, wes ora masalah aja ngono to. Aja nganti ketimburi. Usah kaya ngono iki lho. Sikil jinjit kuwe ati-ati, matane kira aja nglirak-nglirik bojone tangga rabi dhewe. Aja ganggu kanca. Lho ngok kene iki tangane Ceko, colong jipuk jual-jual bojone kancane dipotel Ceko kaya ngene iki, sikil jinjit kondo ati-ati kira matane ketok ngalor jebule ngidul. Astagfirullah. Iki naila khairin, ayo cepet-cepet to ngelakoni kabecikan. Iki jenengi amar ma'ruf, perintah kabecikan Petro. Petro temen tinggal sama siro, Fatruk temen tinggal sama siro. Iki tinggalan, sing ditinggal opo, sing ditinggal niku jenengi mabago. Maki perkoro, bago kang lacut kono poma, kang olo kono poma. Ayo cepet ngelakoni kabecikan, ninggal kealaran, amar ma'ruf nahi mungkar, Semar garing Petro bagong jumuduling goro. Iki wongi lambini ndumble. Nek ngomong deledek ora leren-leren walah cangkeme pinter omonge sakpore iki jenenge mabagoh omongan sing mulgoh sing ora ana guna niki lambene dijaga. Ya Allah Gusti aja pisan-pisan kula jenengan ninggal
kabecikan. Ayo lakoni kabecikan, ninggal kealanan. Sing lewung dadi eling, sing eling tambah eling. Ayo Mas dados lewung le. Islam gawa rahmat, rahmat wong sak jagat. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi Muhammad sing gawa rahmat aweh syafaat supaya kula njenengan selamat donya akhirat sing kata maca selawat kanggo wong sak jagat. Mula temriku keadilan bagi seluruh rakyat Indonesia. Monggo niki ketuhanan yang Maha Esa, kemanusiaan yang adil dan beradab, persatuan Indonesia, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dan perusahaan, perwakilan keadilan bagi seluruh rakyat Indonesia. Iki Quran Bung Karno, Pak Mbah Yaya Hasyim Asy'ari, kiai-kiai niku mboten ngawur gawe dasar negara NKRI, kabeh nganggo riyadhah tapa brata, istikharah tahajud kajat tobat. Niki entuke ngoten niku mboten kok ampiak-ampiak awur-awur, awake dhewe mangan gembah ripah bumi NKRI mun nganut ulama kiai pendiri-pendiri. Ora usah kakan cangkeman, kowe ora seneng Pancasila minggat to selesai to. Sholawat Muhammad. Monggo niki insyaallah berkah, niki lumantar kidung. Nah, niki wis jam 12 punjule sedasa, sing muga-muga kabeh do waras sedaya. Allahumma. Ngantuk napa dereng? Ngantuk napa dereng? Terus napa donga? Donga yai, sumpah aku malah seneng. Ayo dibawani mingkar mingku. Wah, halo nadane. Sing duwene cangkemmu karo cangkemku. Ayo dibawani jajal kaya ngopo? Wis tenang sik, santai. Di kanca kaya ngono ya Allah Gusti. Disyukuri ora usah nesu. Wis pesek nesu. Ayo mesem ganjaran. Pasti saya mau lalu mesem mau. Tekan dindi. Mau laporan cucasan. Ayo bawa nih.
wis rasa. Iki Cina do menggak-menggok no koro. Wis to, wis rasan bayangke. Katane dunyo mung kari kuwi terus piye? MC nek MC gage to. Maksudnya mana perkutut ku lho yun, neng kurungan, neng jobo, neng pengi dilebokake, neng colong wong. Itu maksudnya aku. Ngeram mana apa? Marti, wi artine angin lesus. Margi, wi artine dalan. Siwi, wi artine anak. Dalan anak kena angin. Sik rungokno sik tok. Maksude iki angin wis gedhe, ombake wis gedhe. Ujian werna-werna. Mula sing kenceng le nuntun gondelan tangane putra, awatana aja nganti mlaku dalan sing kliru. Golekno ilmu, angel nek durung ketemu tapi nek wis ketemu bakale maju entuk pangestu. Rungokno wong bungu, besok anakmu iso gendong bapak ibu swarga mlebu, mlebu mergo duwe ilmu. Sholawat Muhammad. Rungokno iki, anake digendahake. Gendeng aku rapopo, sing penting anakku mulya dipondokno dingajekno, nggih. Bapak ibu rungokke, anake dipinterno, anake dingajekno. Shalallahu alaihi wa sallam Muhammad. Lanjut. Monggo, Jeng. Tembung, tembang niku lelagonan, tembung niku sesiiran. Enak tembangi siiring ngantemi kowe. Ikulah Kanjeng Sunan Kalijogo dakwah merangkul orang memungkul nganggune seni sentuhan hati nurani. Budaya niku buti tata krama unggah-ungguh wujude agama. Dayane wali songo ngrangkul menungso bendo gelem ngrungokno lumantar wayang wajib sembahyang owah-owahaning tiyang. Iki kewajiban uripe ning gedhepoking pisang, pisang pindane tiyang gesang, debok diceplokno bumi nganti mesti tukule ora bakal ngledak ya urung tukul tunas anak-anake nuwuhno buah sing dipangan enak rasane. Khairun nas anfa'uhum linnas, saapi-apike menungso, menungso sing iso awe manfaat karo menungso liya nganggo kidungan, kidung tembang lan tembung. Enak tembange siiring ngantemi kowe ora mbok rungokake.
Ayo-ayo do tindak no, perintah Gusti monggo kuoso. Limang waktu lakonono, ojo nganti podo sembrono. Mumpung-mumpung isih mengo, lawang tobat e para kanca. Yen wis tutuk susah ira, ketun tobat yo ngapura ra ditampa. Ketun ora ana gunane, nek zen ora ngowahi kelakuane. Ala ketun ora ana gunane, maksiat terus ora ana lebare. Aja ngono ketun, aja ngono. Paham kowe maksudnya, iki enak lagu nih si Iri ngantemi kowe. Monggo dipunlajengaken yayi, inji kakang mas prat. Sinopo. Durung ketemu, muga-muga kanthi ilmu pengajian dalu ana ing bungu bakale maju entuk pangestu. Allahumma makmur ngantek bisa ning alam kubur terus nonduk. Kang tumrap ning tanah wong Jawa aja lali kelawan Jawa, unggah-ungguh tata krama. Apa sebabe wong iki dina anak duwani wong tuwa? Merga wong Jawa wis ora ngulangi anake tata krama, omongane ibune karo bapakne ya ora ngerti basa, mulo anak ya ora ngerti basa. Nek ngomong karo wong tuwa ki basa, anakmu kon basa. Nek ngomong karo anake nganggone ya bahasa Indonesia, Nak. Nanti kalau ada tamu cari mama, mama ke sawah gitu ya, Nak. Mama ke sawah gayamu to ni sugini. Ya Nak, nanti kalau cari papa, papa ngarit. Wah, di parti. Ayo nduk teruske nduk waktune nduk. Gege. Aku Aji. Ayo dijunjung tebokele wis wancine.
Sang Hyang Arpa gumantos tengah wekdal.